banter apa? Enak ya pak. Makasih ya pak, kowe makili bojoku. Ndok, bapak mau jak ngono ndok. Setidaknya sing ngono kan bojom lah. Lah piye pak, pak lah mas tempe yura tau mulai. Mulai seolan pisan. Sing mulai duit etok. Lah kan aku ya butuh nafkah lahir batin pak, ogak nafkah duit etok. Setidaknya kayak kan iso ngempet ndok. Bapak limang tahun gak ngono jute kok kuat. Lah aku gak tahan kok pak, kan aku pengen diogrok-ogrok ngenteni mas tempe ya suwi. Nek ngenteni mas tempe mulai biasanya ngene ku nepaki aku pas prainan pak. Aku ngene iki lho nduk, merasa berdosa karo anakku. Lah piye, aku sebagai bapak malah marahi elek. Aku dadi ora iso suri teladan kanggo anakku nduk. Wes apa, sing tenang ngono lho, tapi lah enak leh. Takoni enake enak, tapi aku merasa bersalah kok. Sapa menengae yang gerucuk kudu mas tempe. Tapi ojo kandekno anakku tempe tenan yo. Ya iya lah, Pak. Lah aku pernah diwok mas tempe piye? Aku 5 tahun ora tau nglakoni ngono, Dik, Mang. Takoni enak brobol-brobol ngono kok. Iya, Pak, ancen we enak apa lho, Pak? Makasih yo, Pak. Ojo baleni neh yo. Ya nek aku pengen kan yo ora apa-apa lah, Pak. Waduh, nyoro iki. Ya wis, Nduk, aku tak tuku sampo, tak nggone jinabat engko. Iya, Pak, nek aku tak yurse-rese soalnya saya pliket iki. Ternyata main karo bapak yo luwih enak apa mergo bapak wis wira tau ngono yo dadi tak jak ngono dadine enak iso muantep ngono asline karo mas tempe malah enak karo bapak Bu ah pemirsa sesek. Sesek buka warung sah, ngomong tukuan lumayan. Wah, tuku sampo, wah. Loh, pindih ibar tuku sampo, leh. Kok ini tuku sampo, leh? Iki harus tuku sampo, wah. Kewajiban, iki. Ada tembung kewajiban, wah, tuku sampo. Kewajiban yang mergawe, nen. Ini loh, wah, tak ceritani. Tapi nak tak ceritani, wah. Aku isin, iki wadi kok, wah. Kayaknya cerita karo aku, rahasia aman. Kan CS gue, nen. Aman tenan ta ora? Aman aman. Ono apa piye? Ki ngerti anakku tempe lah. Yo, kan kerja ora mulai-mulai wo. Lah, aku dipaksa bojone wo. Maksud dipaksa apa? Iya digelandang dikojak ning kamar. Aku dijak ngono. Iya karo mantuku dhewe kok. Lah nek aku yo gelem no nek. Aku iki bingung wo, iku kan wek tempe wo. Iya, tapi nek dipaksa. Lah nek aku yo gelem ibarat kucing ono greh. Ya dibadok, Nen. Kowe ku apa? Pak. Lah iku tuku sampo suwinem ngono. Iya mbek ngobrol lek, Nduk. Nduk, ana apa no? Aku terno, Pak. Terno ning ndi? Lungo ya. Lungo ning ndi? Wes ayo terno. Saiki? Iya saiki leh. Sampone. Utang sik wae. Ya oke dilah ya iso utang, ora bayar. Parane ning ndi? Terno lho. Bener iki arep ning ndi, Nduk? Jane men takon ngeterem karo mek kancaku, Pak, di sos sebelah kono lho. Ora kono, no. Wis ah, sik tenang, jare tengah dalan, Pak, rene minggir sik. Piye, no, Bapak malah bingung. Wis ah, manut aku, Pak. Sebenere lek, Pak, aku iku ora men karo mek kancaku. Lah arep moro ning ndi, no? Aku jane iki pengen golek sensasi baru. Bapak malah ra mudeng, Nduk, Nduk. Kayaknya mau isuk nih lho, Pak. Oh, nek? Kan ini enak, Pak. Alami, anginnya sepoi-sepoi, mantep, Pak. Nek tinggal ngono. Ojo ning kene anduk, ning omah keneh. Engko ana wong liwat lho, ngerti. Wis apa, Pak. Gak usah kakean ngomong ngono lho, gelem po gak. Aku tidak konangan, yo. Nek bapak ndelosor, mesti kan kok gayer-gayer. Enak. Nek ana wong mesti kok gak ngonangi. Mesti kok kene yo konangan. Ngene ae. Aku tak jengking, bapak sing ngadeg, engko bapak mlengak nganan, mlengak ngiri, nek ana wong langsung sigap, Pak. Piye ya?
Wes apa ayo? Wes apa? Saiki. Iyalah. Aku asih do lempok, Nduk. Wes apa manut ngono lho. Aku tak cewek-cewek saya, Pak. Jebrot KB iki soalnya. Lah sing jebrot apa no? Yo iki leh. Semare jelengket KB, Pak. Yo wis kono lho. Mosok mantuku meteng karo aku dhewe. Tengi 5 wulan nyoro tenan. Kuna anakku tempe ngerti piye, Cah? Jelas ngerti. Wong tempe lunga wis adura mulai-mulai. Guru-guru mantukku iku apa nyatenan ngosro kae sik dunyo kualik tenan piye lek Pak kok gremang-gremang ae kowe iku ana apa ngene lho Nduk ke meteng ya lah ana bojom tempe ngerti ta ora ya lha piye Pak aku dhewe yo bingung ae Pak kabeh guru-guru kowe weh, njulak njaluk ae. Tapi kan enak lah, Pak. Hei, nah, Pak. Kok iki Mas Tempe percaya apa ora ya? Aku yakin. Tetep gak arah percaya, Nduk. Iya, yo, Pak. Mana wetengku semene gede nih. Piye ngene iki? Kok iki Mas Tempe yo mulai kok, Pak. Aku dikabari iki mau wisana. Bar iki. Tapi aja dene bojomu yo. Rahasia kita berdua. Yo iki tetep rahasia, Pak. Aku tetep beda sama Mas Tempe, cara Mas Tempe ngerti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Mas. Dek. Pripun kabare, Pak? Apik, Jom. Alhamdulillah. Lah kowe piye, Dek? Apik, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Dek. Kok dosane nek omah iki lho? Iya, Mas. Jagung iki mau lo karo Bapak. Oh, alah. Lho, Dek. Sampean hamil. Aduh, iya Mas, aku hamil. Alhamdulillah. Ngene iki lho, Dek, aku bahagia banget, Dek. Mulai-mulai malah mau kayak kabar bahagia. Pol seneng aku ngene iki. Iya, Mas, aku sengaja wingi ra ngabari kowe ben kowe ngerti dhewe langsung. Oh, alah surprise ngono ta. Nah, iya, surprise, wah, Mas. Ngene iki jatahe aku duwe keturunan, Cah. Pak, kowe gak seneng piye duwe cucu baru? Ya seneng ae, Cung. Seneng kok ngono lho, kayak gelisah ngono lho, Pak. Ono apa? Aku kangen karo kowe ora mulai-mulai lah. Lah iki aku wis mulai, Pak, Pak. Ambene kok suwi lah, Mas. Yo suwi kok dhewe. Wong aku kontrakku lagi entek diingi kok. Oh, aku kan yo kangen lah, Mas. Aku yo kangen banget karo kowe, Dek. Dek, sampun makan durung? Empun, Mas. Makan karo sayur-sayuran lho. Ben didik bayi iki sehat. Oh ya, Dek. Iki usia kandungannya seberapa bulan? 5 bulan. Oh alah 5 bulan. Ngono kok ora mau kabari aku, Dek. Yo kan surprise ya, Mas. Piro iki mau, Dek? Usiane piro? 5 bulan, Mas. 5 bulan. 5 bulan. Aku mergawe 6 bulan. Lah ndek biyen aku saurunge mergawe, kan aku njaluk kowe ora mau kei, Dek. Pas tepak kowe prainan. Berarti total 7 bulan aku gak ngapa-ngapain karo kowe, Dek. Lah kok iso hamil? Iling-iling sa, Mas. Lah iya aku wis iling. Aku 6 bulan mergawe. Dipian aku pas mulai saurunge mergawe, aku pengen njaluk karo kowe. Kowe pas prainan. Dadi kan 7 bulan aku gak nyentuh kowe, Dek. Kok iso hamil, ayo. Dek. Iki anak sapa iki? Heh? Ya gak amah, Mas. Ora lah, ora mungkin lah. Kan aku 7 bulan gak ngapa-ngapain. Sedangkan iki umurnya mau 5 bulan. Ayo. Wes dong, dirembuk sing apik-apik. Bapak tak ngopi sik ya. Sik apa nek kene sik? Dik. Ki ngomong jae. Iki anake sapa? Anak Mas. Ora mungkin lah. Kan aku 7 bulan gak ngapa-ngapain. Kowe kok hamil? Ayo, jawab jujur. Jawab jujur lah iki karo aku. Wes dong, ora satu karat. Tak tinggal sik ya, Bapak tak ngopi.
kue lah pak, aku lagi mulai ngono kok mau tinggal ngopi lah. Aku kangen warung kok cong. Tak tinggal saya. Dek, saya ini jawab jujur. Saat durungnya aku ngamuk karo kue. Iki sih, ngambil kue sopo. Gak kayak ngomong. Mas, iki anak emas. Jajal lah ngelek. Orang mungkin. Apa jangan-jangan? Oh. Woi, pak. Woi, pak. Cong, sumpah aku cong. Aku rasa ngojo yo. Iki ngopo ya pak? Iku kafe rak karatanku. Hei, iki ngopo? Kurang ngopi kayak mesti pak. Kira ngopi leh? Iya cong. Lagi ngopi nggak duit ora? Ya biasa leh, utang jarwo leh. Ora sah utang apa? Ngisin-ngisin aku iki lo. Wong anak em kerja nih. Luar kota duit akeh kok malah utang. Cuma sampai utang pak. Gue ngopi. Matur nuwun cong. Nggih. Aja utang neh lo pak. Wis tak ngurusi bojoku sik pak. Jujune ora konangan. Cara konangan aku diapakno anakku cah. Tapi tak delikno ning dia tetep konangan. Apa aku minggat ae yo. Mau bisa? Iya, Mas. Piye? Aku iki api-apian yo karo kowe yo, Dik. Mending kowe saiki ndang jujur karo aku. Sopo sing metengi kowe, Dik? Sing metengi aku yo kowe le, Mas. Ora mungkin. Lah wong kan aku yo bojone. Aku ngelakoni ngono nek gak karo kowe karo sapa meneh, Mas. Saiki ngene le, Dik. Pikir ah. Pikir yo pakai logika. Aku merantau 7 bulan. Sedangkan iki usia kandunganmu iki cuma 5 bulan. Aku 7 bulan gak ngapa-ngapain karo kowe lho. Lah kok iso metengi piye? Jujur dileng-eling ah, Mas. Wes tak eling-eling. Jujur karo aku. Sopo sing metengi kowe? Aku mbok kon jujur piye, Mas? Wong ancen yo aku mbok hamil yo mbek kowe ah. Aku ora percaya karo kowe, Dek. Ora percaya. Ki gelem jujur apa ora karo aku? Jujur apa ora? Iya yo, Mas. Aku tak jujur. Lah ngono. Jene sing hamil aku iku bapak. Bapak sapa? Bapakku. Kowe aja sampe nuduh bapakku lho, Dek. Aku gak nuduh, Mas, ancen kenyataane ngono. Aku wis jujur iki. Ora mungkin bapakku. Bapakku iku wong e apik, Dek. Mas, aku iki jujur. Kowe ngomong aku jujur lah. Aku iki jujur, Mas. Sing hamil aku iki bapak. Alah. Aku lakoni ngono yo karo bapak, Mas. Bohong. Ora mungkin bapakku doyan koyo ngono. Bapakku iku wong e apik, Dek. Mentang-mentang bapakku duduh 5 tahun ae mau tuduh koyo ngono. Mau pakakno bapakku. Aku gak nuduh, Mas, ancen kenyataane ngono. Aku ora percaya, Dek. Mas, percaya, aku iki diambili bapak. Gak percaya aku, gak yakin nek bapakku koyo ngono. Terus aku mbok kon jujur model piye nek, Mas? Tapi yakin. Yakin, Mas. Mosok bapakku, cah. Gak nyongko aku nek bapakku. Kowe ning kene ae, aku tak marani bapakku sik. Yo. Gak percaya aku. Mosok bapakku ngono kelakuane. Aduh, piye iki nek terungkap. Jan kabeh iki salahku. Kok iki Mas Tempe nek ngerti kebenarane koyo piye? Kok iki malah dicerekno Mas Tempe. Terus nasibku koyo apa mengko karo anakku? Tapi jan kabeh yo salahku sih. Iki bener-bener fatal. Loh, warung tutupan. Iya. Wingi Jarwo tau ceritaku jare arep mantu. Aku kok isin arep nyaur utang. Ya wis ah, nyaur kapan-kapan ae. Kaon. Hei. Nek mlaku iku matam dilekno ah, ngadep ngarep ngene lho, kowe ben terus dalan. Ya kene mlaku ngene nek ngarep bis piye kowe? Terak kowe iso. Ana apa kok sedeh? Aku bingung wo. Aku ndek mang moro ning warung kok tutup kene ndi? Aku lagi bar kok Mbah Moden. Wis tak critani le. Aku ame mantu, Nen. Engko sore kondangane. Ana apa piye? Ing ngerti dhewe le wo. Hubunganku karo mantuku le. Saiki mantuku iku meteng 5 sasi wo. Sedangkan anakku Tempe wis mulai. Ora bingung pikirku. Meteng, Nen.
kayak goblok ya, Nen. Lu nganggo helm, Mas. Wong lanang memang wajibnya nakal, Nen. Tapi jenenge jejak tipak busai, Nen, ben ora konangan. Lah sampe meteng ya bakal kaya konangan, Nen. Sing go tuku helm apa le? Wowo, duit ora nyekel kok. Saya kan njaluk solusi, Nen, Mas. Solusi. Nenae, kowe minggat. Nek kowe minggat, tempe ngerti sing meteng bojone kowe, kowe kan ora ngerti. Aman yo ora sih. Pinter yo sak tak minggat wae. Eh, kose. Minggat kena, Nen. Utang bayar. Duh, nyekel duit mau 100.000, Cah. Ndang minggat, anggone mangan wae. Ah, mangan dhewe dhewe. Sementing kowe minggat, masalah selesai. Yo, yo wis wae. Tak minggat sik. Yo. Goblok kau, Nen. Wong lanang. Nakal kena, tapi kan aturan, Cah. Sampai meteng, cara aku helman kan. Sepadang. Jebule minggat iku lara. Petengku yo kaliren. Aku yo kangen karo mantuku. Ancene kabeh gara-gara mantuku. Dadi aku kecanduan ngene iki piye jike. Apa aku jajal tak mulai yo. Engko nak anakku tempe metu. Lah, aku kan bisa asik-asik. Coba nak anakku tempe ning omah. Pak 1000 cara tetep tak enggo. Delik ah. Ya wis ah. Mulai sik. Bapak kok gak mulai-mulai, Cah, sedino. Neng ndi ya, Bapak? Digulik Mas Tempe juga ketemu. Aku kok kangen Bapak. Sik mareh karo Bapak iku enak kok. Nek gak enak ya ora ngara dadi. Tarungokno, kowe kok kangen Bapak, Dek? Iya, Mas, ngene lho maksudnya Bapak sedino ora mulai-mulai, sakake wis mangan ta durung ya. Lah yo Dek, ndi ingi lho tak goleki ora nemokno aku. Jane bapak iki moro ndi? Tak goleki nek warung kono ora ono. Nek RT 5 yo gak ono. Aku keliling desa yo ora nemokno. Jane bapak nek ndi lah Dek? Wis mbok goleki sing tenanan iku, Mas. Tak goleki. Sake bapak Mas wis mangan ta durung yo kok sedina ora mulai-mulai. Yo paling wis mangan ndi tak sangoni dhuwit kok. Mbok sangoni dhuwit bapak. Bendinge aku metu ngejar yo tak sangoni masamu. Eh. Yo pas piye yo Mas? Eh Dek, kowe iku seneng bapak tenan. Yo, enggak Mas. Lah enggak kok gelem karo bapak lah, Dek. Jenenge kilap, Mas, Mas. Aneh yo kowe iki. Wis masa sing ngomong-ngomong ae. Kayak gabut ta piye lah kok ngomong. Yo ora terima gabut iku aku males ning omah iki, Dek. Awane kok panas kabeh. Ono apa neh, ono apa neh. Terus ngene iki padha sing ngomong-ngomong ae. Mending ayo. Ayo apa? Yo, ngono lah. Boleh bapak? Ora. Ayo apa? Iku ae, Mas. Ogrom-ogrom aku. Moh rasudi, ora nafsu aku karo kowe. Wegah. Kayak gak kangen be Mas, 6 bulan lho. Asline yo kangen, tapi nek kelakuanmu koyo ngono aku yo males deh ora mood aku rasane. Wes ah Mas, kan ambek aku lek dadi mood lah. Ayo. Aneh yo kowe. Moh aku. Kowe iku tipe wong. Bapak am dhewe kok Mas, Mas. Paling yo ora bapakku tok sing nglakoni. Ngomong anem. Momo dek sepura nih agak iso. Wes ta Mas, ojo banyak mikir, ojo akeh ngomong ngono lho. Ndang ayo mlebu kamar. Laku anem iku lho. Wes ta Mas, ojo ngono ayo ndang ayo. Iki ngene iki, Cak. Nek ora tak turuti aku dosa. Nek aku nuruti aku wegah. Lah iya kena gak nuruti aku ke dosa lho, Mas. Kan aku ya butuh nafkah lahir batin. Wes karepem kono. Wes ta Mas, ayo. Ini lho, saya orang senengi bojoku, maksa ae. Paling ki maksa ora aku tok nek. Alah mbok Mas wis sandeng ayo. Mah, gak mau tau ning asli. Mas tak jutuk tuh orang mu tenan aku dek yakin lho. Mas. Orang mu tau ora nafsu pindah yakin. Aku tak boleh bapak sik dek. Mas Tempe. Hah? Mas. Mas. Mas Tempe piye lah kok malah metu. Anakku Tempe wis metu. Ah ya mah aku. Ya wis ah.
aku tak mlebu. Loh, Bapak. Kan yang dia, Pak Sedino orang mulai-mulai. Seh, aku tak takok. Ndang anakku tempe yo pareke rono, arep ning ndi? Kita emang golek kue, aku mau, Pak. Bariki, itu konangan iki, Dok. Konangan piye le, Pak? Pak Mas Tempe wis ngerti kok. Ngerti teko sapa le? Tak kandhani aku. Kue ku piye le, le? Rahasia kita berdua malam mau ceritani le. Ngono ngono ribu-ribu kerang ngerti kue le. Lah piye, Pak? Aku dipaksa kon jujur, Pak. Mas Tempe ku ngamuk-ngamuk aku. Lah saiki nek aku merah jujur, Pak. Lah hitungane ndekne gak nyentuh aku, aku lah yuk dipikir lah yuk logis lah Pak. Dene mulah-mulah aku motong semennya gede nih. Bari, janjane lho Nduk, aku ini harap minggat. Oke, minggat bareng lah apa ya Pak? Tapi aku minggat orang kuat ya Nduk. Gak kuat kenapa? Ya orang kuat. Iku leh, yuk goro-goro kue ki leh. Bapak udah tipi aja, puber kedua nih. Enak ya leh Pak. Lah piye ki, jabang bayi ini ya sehat ya? Sehat Pak. Alhamdulillah. Hei Pak, aku kujane yo kangen. Aku yo kangen, mulakno iku aku mule. Mas Tempe tak ajake ngono ra gelem Pak, dekne ngamuk be aku. Tempe ku canom kok. Yo, tapi dekne yo wajar Pak kecewa. Wes ayem Mbak Mudin wis tak kirimi berkat. Tenang iki saiki. Eh, Pak. Apa, Pe? Kowe ngerti bapakku ora, Pak? Bapak, kaonen. Aku ngerti, Be. Lah yo nek ndi, Pak? Tak golek iki lho. Bapakku aneh-aneh ae kok, Pak. Bapak mdiri ketemu aku. Yo ning kene. Aku bar kumeh Mbah Mudin di nanane iku. Lah bisa iki bapakku. Paham tak kon minggat, Be. Lah kenapa mau kon minggat, ae, Pak? Bojo meteng, eh. Lah iki kok ngerti? Bapak mulai jempolane sikil sampai pucute rambut cerita aku kabeh, Be. Bojomu sing meteng sapa sih? Paham dhewe. Berarti tenan bapakku sing metengi. Pam dhewe ngcerita aku. Ya aku dhewe njaluk solusi. Ya ngene nek. Kucing nek dikegereh, mesti dipangan, dibadak. Bener bojoku berarti gak bodon. Lah kowe yo suwi lunga ora mulai-mulai kok. Berarti minggat nek ndi iki saiki? Mbah apa tak lunga apa? Wis minggat. Begitu tempe ngerti nek sing metengi kowe, kowe kan gak krungu, gak ketok. Masalah mamam. Minggat tenan sih. Ngono kok mukon minggat lah, kon mulai lah iso lah, Pak, Pak. Wedi kowe. Lah ngono tak goleane sik kaone. Pare rono parae. Walah tasku yo kerine omah ngene iki kok. Ah, tak ulas sik aku. Heboh. Pak, ayo. Enak tempe mulai piye? Pandek ini mulai suwi, Pak. Ndek ini paling yo goleki kowe bung-bung neh lah. Iya ya, engko nak bar jalo aku tak minggat nih yo. Iya. Engko nek ora ono ndelok ning dhisik ngono nek gagah Mas Tempe mulai. Iya ya ndak gagah sedih lu ae. Ayo. Paling anakku Tempe tetep mulai engko suwi iki. Ya wis ah, tak njaluk sik. Terus aku mau dulu lah Pak, nunggu waktu tok biasanya ya suwi enak ono kok. Ini loh dok, pikiran ini bapak, iku was was, deg deg yur, pun anak aku tempe mulai lu piye, lu si jio lah, yang kedua, bapak iku lah dok, 24 jam, urung mangan kaliran, otomatis umur bapak iku masih sithik. Pak, pala kan ini gak mangan piye, jare tiga duit Mas Tempe. Aku nyaur utang, jarwo. Tempe mulai mati ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tas kok keri ya, Dik? Iki ana maling, tas opo iki maling, tas opo, Dik? Ora, Mas. Sopo iki? Kok Bapak. Bapak wis mulai. Lah lha opo kok dingin ngono, Bapak? Lha mbok, Pak. Pak. Eh, Pak. Lah opo kok maling ya, Pak? Iki mam dhewe ngono kok. Ya wedi aku, gak usah wedi, Pak. Aku golek kowe iki lho. Ancah aku ngamuk kowe, Pak. Saya kan jujur, bujuku apa no? Iya cong, bapak lagi gelap cong. Lah nyongko aku pak karo kowe. Kok iso lo kelakuan kau yang ngunung piye ngono lo? Aku ini mau didik ape? Tapi kelakuan kau elek lepak. Heh? Bisa mas.
kilat, Mas. Mau aku ora trimo, Dek. Istighfar, Pak. Istighfar. Ngene lho, Cong. Bapak dipaksa bojomu, Cong. Lho, kuwe, Dek, sing maksa, Dek. Karep piye, Dek? Aku gak maksa. Wes, ngene, Pak. Sepurane yo, aku mau jadi anak durhaka. Aku yo mau ngamuk kowe, Pak. Sepurane. Nek pancen sing nglakoni sampean yo wes tak sepuro, gak apa-apa, Pak. Aku ikhlas. Mulai saiki nek ngono bojoku pek kowe lah, Pak, gak apa-apa. Aja, Acung. Iki bojomu kok. Ora masalah, Pak. Wes aku tak golek bojone nek njaba. Mas, omah, Mas. Mau piye? Engke tipe-tipe wong akeh kok. Wes, Pak, gak apa-apa. Bojoku rumati kowe lah, Pak. Aku njupuk tas aku. Mas. Gak dulu ya. Apa? Wis ora usah karo aku, Dek. Aku pengen merantone, Pak, iki, Pak. Aku sepurane, Mas. Aja tinggalno aku. Wis, Dek, aku ora kudu ngamuk karo kowe yo, Dek. Kowe ora ngerti to aku nek ngamuk kaya apa. Mas, tolong, Mas. Yo wis kali iki, lek aku kesempatan, Mas. Wis, Dek. Lagian lek kowe iku yo seneng bapak ngono kok. Pak, sepurane sakeh yo, aku tak bali merantone ya, Pak. Jong. Aja merantau, wis sakit bojomu, bapak tak sing merantau, Jong. Iya, Mas. Wes ning kene ae, aku ae sik merantau, Pak. Kene omah ae. Lagian bojoku ora seneng aku kok, Pak. Mas, aku sih sayang kowe yo, Mas. Wes sama tulung kali iki ae kaya aku kesempatan, Mas. Wes cukup. Wes. Aku gak perlu omongan ya. Pak, assalamualaikum. Mas. Wes. Mas Tempe. Pak piye iki, Pak? Mas Tempe malah mireh. Anjene lah, Dok. Anakku Tempe iku pengertian karo bapak kawit cilik. Tapi aku cah sayang Mas Tempe, Pak. Tapi iku salahmu, goro-goro kowe lho. Delok ah, ngene iki dadi masalah gede lah. Terus jane iki piye, Pak? Pak. Ya piye meneh? Awake dhewe bar iki rabi, wong iki ya bakale anakku, adike Tempe. Ya wis, ayo.